dan cepet rampung ini kok nyimangi mamamu nyegorong kok yang mereka babat-babat suket ya cepet rampung tekan. Anakan saiki ndiono cap putih mulus glowing kaya ngene iki gelem sapa sawah jajal ngaraone gak raine wis ditutupi helm sikile ditutupi sembarang dinya malah ketok kulite. Nah nang kene kan cuma Nina lur panase lur. Iki mbrusuk-mbrusuk lur, ngape godhong ya. Gumuga jek ana ular. Astagfirullahalazim lah yo, iki kepo matane jelalatan. Lah iki lho rek, godhonge apik-apik lur. Nggon aku iki agek dadi serbu ular. Godhonge iki ana sing genah. Jare sing gedhe men rodokan men gedange men. Godhonge kok gedange. Bismillahirrahmanirrahim. Ush. Sip. Cek, gelap mana sih tak usah. Ini yak no. Sih tak usah. Duh, lama temancet makin. Cek lor, cek lor. Oh ya, ini bisa anggap sih. Ayu lor. Iku api iku. Tapi, ya temangsang. Madunya tolong aja. Wis. Iki kan tidak sanggrek tekan sini iki kok ya. Loh, wis lur, wis iki wis cukup ya ana lho. Eh, dhek meneh digawe apa-apa. Wis pisan. Iki godhonge lemes, Mas. Nek gone dhewe ku kaku. Mergo saking lemune. Iki anu gedang apa? Iki gedang anu Bandung, Raja Bandung. Nah, wis. Telu ae saiki ayo dipepe lur, dhek lemes ya. Jumur nang ngene tanggul kono kae lur. Nang kene sira ono panas e. Bu, iki lho so nom-nom sing arep jangan so gelo. Waluku barang lur lho. Ono sing wis suwo gede-gede. Sesuk dimasak. Jangan, ngono lho lur. Wis ngenteni ngolok ki yo kesuwen dadak ngenteni tuwek nek jangan kan masih ra tuwek ra apa-apa. Nek di jangan iya. Jangan ambek tempe menjes mari ngono kei apa iki? So sing legi wedes kayak jangan lombok mantap saja iya wis aja makan mikir-mikir sing ngono-ngono dhisik gare kepengin mikir iki dhisik wae ayo gelek kenggur sing iso ngelumke godhong kita jemur nanti iki yo enggak kira-kira oh nang ngene ngisor iku kaya enggak kok tak tak nang pinggir kali kentir kene pok banung nanti iki panas iki oh gak panas yo nang kono ku nyebrang kalen an iya tapi aku mau jembatan cintaku wis kate ambruk wis tak liwat kene. Bablas lho, rasidon nang kono. Ah wong panas mek sak metok. Nang kono wae sing nang ora-ora kono kae. Nang ora-ora maksar. Wis garing. Lek. Wah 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 teko kene godhongku remek kabeh kena angin. Nah, nang kene kan tumak nina lur panase lur. Lho. Kurung anu wis cuklek kabeh men kok sedih aku. Hei, ayo lur nyambangi dulurku kae nang sapa kae lho. Wong bocah ora iso ora melok tandur sikile giatelen kok tambah tengok-tengok nang kono gak gelem nang omah. Niat tak kae iki. Iya, Nia. Ya ini ya kak Eniko. Ini ya tak? Ini sepatu bengkap. Masa? Kok mana lo? Kok duur lo? Sepatunya jinjut. Ini kan bogel. Mbak? Lah, ini ya nanti lo? Hey, oh, ala bone dosa. Lanaan ini tak pikir sopo. Aku ngono. Gak gila anak tak pedok. Aku ini ngono. Oh, ayo. Ngemangi lah. Pokoknya ini kok gua yang memelete adek. Torak taruk nang sawah. Ngari telek iki lho apa sing mboret. Penale babat. Penale babat iki terus kepiye karepmu? Oh, alah. Tuh, iki lho. Alah, mbok kira anakku iki ra iso kowe iki kepiye to? Wong atase babat iki ngene wae kok sing ra iso iki sapa? Lho. Aja ngomong kowe padhe kesel to. Ah, jan. Lho. Ayo lur
ngecak mulai. Ya wis lho apa dhek ketepaan ana sing ngecak mulai lho kan. Anjen anan edian ayo. Gila Mbak, anakmu kurang ajar gila. Epek-epek etok jare aku kaya ngene, aku kaya ngene. Dari saya alhamdulillah, alhamdulillah. Cepet rampung nek kowe ngewangi mamamu nyegorong kowe iki mek babat-babat suket nek cepet rampung tekan. Nyicil apa nih? Sing mau nyicil apa nih? Nggih, ana elek mono, Lur. Tak jarane ya. Alun ya. Engko nek gane banyu ngombe rono. Ya. He, mbok yo rasa sangu njuk ngombe tekan kene wae lho, kok yo kok abot-abot. Wes waras wingi wis tak cocokno pitik kok lho. Wes digo pitik iki wingi abuh gak karuan saiki wes waras. Wes iso ngecace. Ayo. Ki anak elek mono lur, satu-satunya anak semata wayang lur. Lur, delok ento. Anakan saiki endi ana? Cap putih mulus glowing kaya ngene iki gelem sobo sawah. Heh, jajal. Ngaraone gak raine wis ditutupi helm, sikile ditutupi sembarang dinyang. Wis ketok kulite, heh, cek gak ireng. Nek iki luar biasa. Aku wae mau ireng, mulai nang calon bendino. Iki njuk godhongnya. Cek urung-urung anu ya. Urung. Urung. Cek panas. Cek panas sih, cek. Kaku ya. Cek kaku. Cek kaku. Men, kuwi cek tinggal. Kuwi ya. Liyane sik men. Kuwi ya, Lur. Jane oleh ora ngara kabur tak tindik watu kok yo. Golek liyane sik. He, nang kono iku kepiye? Kok sepeda mbok jenggelangno kaya ngono iku. Sepeda gayo sing apik kok yo. Tambah tahun calon angkalan kene sepedamu kan kok ganti sepeda lak jongor tambahan kok kono gendang adek digonceng lak ngono lho kok ngene nah digonceng ketul-ketul kono alon-alon gendang nah wong gini iso kaya muni ra iso iki lho nyenges oh Lur, wis salom lutung timbangane nek kono ora ono panas wisan omahku iki. Ayo bali Lur. Dikekri nang omahe Lur, oke nek katut angin ku tambah ucul lambar oman godhong. Oh, lho, Mbak Nia wis cantik Lur wis adus. Mangkin nang sawah tak jare iki. Iki piye? Aku koyo ngene. Lah koyo apa katene Nia? Aku ngono. Godhong kena angin lur cuklek kabeh iki lho dulon ta. Kok mau ki mulus-mulus jare ni tak go nang sawah kena angin mah cuklek kabeh. Nah iki lho lur sembukan iki wis lemu-lemu nek ora dijukuk iki eman-eman. Mang esuk lombok wis tak panen oleh sak tenggok. Mang esuk panen lombok. Heeh nang awakmu sak turu suwan ngenteni kono niku ora tangi-tangi. Endi ta sembukane? Iki lho nduk sembukane iki nduk. Lho iki sembukan. Oh mulane pulek. Hah? Kayak baru iki, kayak baru iki. Yo sing enom ni ya, sing tuwa mbok pakan wedhus. Tuh. Lah aku wis milih ya. Ya wis ora apa-apa, wis milih. Yo, kita. Aku wis salah. Ora, wis ngene kok dibebok. Dideplok. Yo wis ora tak enom-enom iki, nduk wis gocek ana kene wae. Oh, siap, siap. Oh, kuwi iki gunane yen apa ya, Bu? Iki gunane dienggo breng foto. Dibotok dadi weteng sebuah senep mules pakane ngene ku dadi ngentat-ngentut. Berarti jamu ya berarti. Heeh, iki pancen ya gigi jamu. Mungkin nom-nom ya sing dibeli. Heeh, cene. Sing pokoke sing lemes ngono kuwi lho, Nduk. Sing nek ngene iki. Heeh. Nek lemes dipetik lho. Kencenge pucuk-pucuk ngene iki lak lemes lho. Ketok ta sing lemes? Nggih. Andinge pupus mesti lemes. Berarti kayak obat-obatan ya niki. Ah, iki obat ngelih niki, Nduk. Pupus-pupus iki akeh lho, Nduk, lho. Ning lak kacek iki ngrembel dadi siji, kekuwel-kuwel ambek sing tuwek. Mboten lho, Bu. Oh, mamu kok ya oke ning lak ra denger kowe. Oke, Bro, niki. Pet napa namane? Sembukan. Heeh. Oh. Nek wong kene ngarani godhong entutan. Mbuh, wong kene iki aneh-aneh nek ngarani ya. Dong entutan mah aku ra denger biyen kaitan. Walah, dong entutan. Walah, dong entutan ta ngene ngarani kok cek elek-elek aku dong entutan.
Nah, wes lho iki. Wes mari le golek simbukan, saiki ayo dimasak, Nduk. Yo siap. Siap, Bule. Siap, Bule. Kanane wong ayu ku nek ngomong lemah lembut, gak kaya aku, watu geragalan. Kae lho, Pak B nguruki anak putune gawe ketupat kae lho. Ya lho, sik ya, sabar lho, lagi bumbu dhisik. Lah kok wis ngarit ta, Nduk? Ngapa? Wis ngarit. Dereng. Dorong. Sore ku berarti ramban ta tapi kan ya ora ngarit nganu kok ya. Tapi suket ya. Arep. Oh, nang udusmu kok glani. Kok sembarang doyan brokom suket-suket arep dadi. Waduh Jawa iki rambanan lho. Biasane kok nek ngene iki kok dikeki suket-suket yo arep. Biyen Jamila tak kei suket gak arep tak delungup-delungupno ngene. Heeh. Kok nek tinggal mbadok apa? Kei suket gak gelem ngono. Tak senen. Napa kambing kula mas serba gelem? Serba gelem? Wah enak aku iki. Broko jenenge. Aku mang talur nganggur. Tangi turu mangki sak senut-senut untuku lur. Mari ngono mbek lek sudiriku ditukokno obat. Lah kok saiki wis ngejreng bablas angine. Tak tinggal apa lho? Nyangrai kemiri. Lho iki mang aku blonjol terusan langsung lur. Iki mang ketumbar tak sangre langsung tak blender lembut iki sing sangrean iki kemiri sangrean iki ketumbar mecicil ora sangrean iki ya kemiri ora sangrean dadi rena loro-loro wis ayem menene katene nyoto katene gule katene ngare karek sok beres iki bumbune lur lho iki bandung gawe bumbu bodoke brambang bawang ketumbar kemiri kencur godhong jeruk laos kunir lombok cilik lombok gedhe. Ini boleh aku tak njajal ngulek? Njajal ngulek? Oh, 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 lah, alah kesenengan bulekmu. Wah, kene tak tengok-tengok duduk manis ngene. Tenan. Nek kono ngulek, aku ya tak numbuk godhong simbukan iki. Godhong simbukan iki tak tumbuk ae lur, seleraku ya. Nek selera sampean monggo harus sampean apa jenenge? Rajang harus sampean uleni ora apa wis karo sampean. Bulan ini kurang halus buatan ya? Halah gini aja wis halus, halus banget ngono ki wae. Iku wis sip iku wisan. Walah rek, ngenakno pundake mbok dene, buleke. Tempe niki mang wis tak kukus lur. Sampai nek gawe bodhok tempe utawa tahu tempe ngono kae lho. Tempe niki wajib dikukus ben gak sengir. Rasane ku cek enak ya. Kok ingin iki wae wis anggergel ngono ae lho rek. Wis kabeh wis mari lho saiki kaya wayahe penyampuran klopo nom. Nggih. Iki bumbune sing wis diulek Mbak Nia mau, lawa boke sisan. Wis, semen iki tak ulete men, campur dhisik men. Wis campur baru kok dilewebokno kabeh babar pisan men. Ojo lali rek, dalam proses pencampuran iki dikei kaldu turu ya lur, kaldu bubuk nek ora ngerti turu. Nah, ana gula, ana uyah, ana moto, motone nek ora seneng oleh skip ya. Nah, wis kok ngene iki, nang dicampur babar pisan yo engko dicipi. Lho, wis campur koyo ngene iki, saiki teri Medan, teri nasi, teri putih lho. Iki dilebokno pisan. Lho, kaya ngene lur, mang sak umbai kabeh lho lur. Iki ana lamtoro sing apik ngene iki sudir wingi, sampe lak eling lho. Lho, tak petili tak ge ngene iki sak lombok-lombok cekurno pisan. Wis, saiki ayo dicampur. Engko nek iki wis campur tempe karo apa iku mau? Man, apa mau Mas? Sembukane dilebokno sisan. Enak iki cabene mboten dengan apa? Cabene ta, Nduk? Yo iki dienggo dikek ceplus-ceplusan ngono kuwi lho. Engko beke kepengin kurang pedes nyeplus lomboke, ngono lho, Nduk. Saiki kita lebok di sisan ya, Lur. Mantap. Piye, Nduk?
kaya apa? Pengen jajal aku. Pengen jajal? Orang rasa dijajal ndak dipangan. Wis rek, iki tak tinggal bungkusi botokane. Mbak Nia daden geni. Cari ini kepingin daden geni. Soalnya sudah lama di Jakarta, tak pernah daden geni. Isa ora ya iki ya. Iya ndonga, bismika Allahumma akhya wa bismika amut ngono. Ono, ndonga nyumet blarak kok doa tidur. Lagi lombok ilmu kok aku gak uman. Ora iso. Tekno, tekno apa anu kipas e AC ini dibateni sik rek, jika kademen blarake. Bareng udarane copot ta. Lah iso karepmu wis kono nang lapangan babrik kono ya kena. Kasih tekan ado temen. Ya kan ado ya kena. Wis iso. Nah, gini iki ya gampang. Sekarang kena angin e. Oh, angin e. AC ini wis dibateni nduk mau. Tadi yuk nyala toh, blarake ora kademen. Oh, jaluknya apa? Wini. Wini? Wis oleh ta, Mbak? Oleh Wini? Oh, alah, itu lima. Lur, iki ya apa iki? Si dua anak wis rene disosol anake. Golek mboke. Ayo, golek mboke, Lur. Alah-alah telene urung profesional nggih apa jenenge? Urung apa jenenge? Urung monoton. Ya apa sih ngomong iki? Wis urung talent tenanan lur, durung wayahe tenanan iki sikan. Wong mau iki oleh nyulik ning sawah, dadine ya saiki tidak bali mboke. Ya wis konane bali nduk ora apa-apa, engko tak teni rono ya. Nggih, yes, siap. Kok aku rono, cah iki lho pengen iki. Kok engko tak teni rono ae ya, kok aku rono ya lur. Ya ini balik, hati-hati nak. Matur suwun boleh. Iya sayang. Hati-hati. Hah? Mbak, hati-hati lho, Mbak. Sisa nggo ganti wae adus kene, Mbak. Ya, ya Mbak, ya. Gak ngombe-ngombe dhisik ta. Ah, bulek. Wis, Lur. Duh, wis umop iki dijegurke. Wis, rampung, Lur. Kare ngenteni mateng ya. Setengah jam ana wis mateng. Wis mateng rek, lho. Jan wis. Ayo dicukuk, Lur. Cukup piro iki rek? Ana sing cilik mau. Nah, wis lur. Ayo mateng ayo. Wis lur, wis sore kok iso mangan nang kene ae yo, sabar. Ati nandi nang sawah tambah raket kok budeng lawan. Wis nang ayo mateng mari kene ayo nang Mbak Nia nget apa botokan. Arek emang kepengin jari ini. Loh. Tublok ngene lur. Iki sing cilik mau. Tublok sisan. Loh. Wena ire, rek bismillahirrahmanirrahim. Lho, kok ngene lulur, lho. Nanti sapa gak kepengin ngene iki? Monggo dulur, bismillahirrahmanirrahim. Wis kemlet rek durung tak amplok rek. Wena, tenang. Bener men. Anti blenger anti liang. Yo kas lilitan. Wis lur, madangku wis mari. Saiki tak njukuk Mbak Nia, nang ayo tak terke rono yo. Mesake engko ndak cai selak madang. Duh. Wis lur yo. Kok pene sudir bengi rene. Heeh. Tak madang kene. Wis ngono kuwi wae lur yo, wis ora sampe nang Mbak Nia. Peteng. Peteng dalan iki liwat sawah soalnya lur. Wis cukup sak meneh videone Banum ya lur, donga dinunga wae. Tak dongakno dulurku nang liwe nggone, mugi-mugi sedaya kepanjenengan seger kuwarasan adoh blaine parek rezekine. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.